Intan kan rene, Dek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampean aja rene aku nggih konten. Sek Dewi, tak golekno obengku. Aku yo lali delek ning ndi. Dadi ngono kang Pak Silo lho, Dek. Dadi ngono kang terus lali dikok ndi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Nini. Biasanya saya tukang beli obeng di Intan. Gimana enek kemiri? Kok kemiri aduh. Bawang tuh loh, godong bawang, kecap, saus, terusan ini ada jambang goreng. Enek bawang putih lho, ya aku orang tuku merica itu mereka. Lali aku orang tuku merica, gimana ya tak tumbas iki. Kita tumbas apa jenenge nggo minum. Masak apa bareng-bareng kok dimakan nggone majah. Dadi majah kan gak apa nek ngarane gak isah-isah gak anu. Mak, aku nggodhog iki lho Mbak, Mak. Iki engko nggawa banyu sisan, mangkok ya tak nggawa kompor sisan. Iki lho, engko mangkok tak gawa. Dadi kok ning nggone majah pemirsa. Gawe bumbune karo apa baksone di anu tong. Iki mulai lomboke terus iki tak ono aku pemirsa tak gawe nang mangkok. Kok kene 1 2 3 4 5 6 tak nggawa 20 ya. 6 7 8 sama 10 20 pemirsa. Itu lalu sama pas nggawa 20 mangkok. Wes kengko lomboke tak godhog sisan ya kanggo sambel. Sambel apa jenenge tak petikan ya lomboke. Aja jendane kompor iki Mak. Iki tak godhoki Mak. Anu obenge Pak. Obengku kira karuan parah. Dek kan ning jero motor. Tak kok ning jero motor terus tak leh. Terus ketoke disimpen Intan Mak. Ning nyimpennya kan raro. Intan ngono ya. Ora dilan gak oleh ngono ya, Mbak. Ya wis ya. Tak dalan sik delok iya Mak. Aku tak godhoki lho, Mbak. Aku lali gong tuku mrica iki, Mak. Wis kok tak genteni, Mak. Mrica sing meneng. Kok tak ijolane, Mama. Lah aku lali, nek gak ya kok tak golek sedelok ngene Mbak Nana. Karo kul. Menawa niki ajeng udan pemirsa, napa tenggene jenengan nggih hawane ngeten iki lho. Hawane iki sumuk. Ora kathah sumuke. Lombok ngeten iki lombok jempling. Lombok jempling. Apa ngomong apa pemirsa iki wis ibaratnya kata-kataku rong kulaan neh. Rong kuwi kata-kata neh pemirsa iki. Pemirsa. Jadi kan kemarin Mas Dimas, Mbak Indah, Mbak Kinara kan kok boneka toh. Lagi Kinara daripada gitu berbagi kembali gak apa-apa ya pemirsa. Terus iki nih Bu boneka Kinara sampun Intan gak ngambil ampun Mas ngono terus nih
Iki engko tak bagine ya pemirsa sing duwe anak cilik ben atine seneng. Ki lho jan tak delok tak kok ndi lek mang. Ya ini diadain yang kerdus tau nggih pemirsa. Ki engko tak jajal sing cah sing duwe anak cilik-cilik to ben padha seneng to entuk ngene iki entuk boneka gitu. Biru, merah putih. Engko sing duwe anak cilik tak apa ya mendapatkan ini boneka. Boneka. Gambar kurangnya wis tak anu. Sakmene garam pun cukup lah pemirsa nggih enggak ketimbang pedesen. Tambah seprapat aku mau. Ada simpang yang pedas. Oh, maka dilanjut ya kalau tak anu lagi. Ini didamel kue toh, dimam kali kuah kincah nggih enak. Direndam, disukani napa ditiriskan, dikasih tepung tapioka, dikasih pewarna, terserah jenengan maksudnya sesuai selera. Terus dikasih sedikit garam toh, terus mungkin dicetak toh, dicetak terus dikukus. Nah, dicetak ngeten iki lho. Dicetak ngeten iki. Terus mungkin dikukus terus dimakne kali kuah gula abang walah. Niku nggih inuk. Niki pun molak-malik yo tak. Yo gawe ini. Alah angel. Loh, macet cek nganu kompor gak iso pemirsa lho kuwi. Ketemu opo? Pon. Wis karek godhog lombok pemirsa. Tak rene. Ndekne nek Pak Toyo, Mak. Iya, mari. Wis tak tawani, Mang. Anu, aku gak apa-apa kok gawekno ae Mbak Yu. Nek wis dinek-nek ngono nayoh, Mak, daripada kok padha jegur-jegur ngono kan. Pemirsa yang anu lebih baik itu Bu Yuni diambilkan saja ngono wis. Cuma tak gawekno 20 Mak. Oke, iya. Nawa enak cah cilik-cilik barang. Anak Mbak Narti. Nggih. Narti tak dari. Nggih. Wong batas ben tak jak. Nek gelem pokoke sing gelem monggo ngono. Kuwi intan, Mak. Ya apa sego niku tak delok ning. Lah aku mang tiwas adengagi lho, Mak, tak gawekno sego. Ndek mang tumbas lontong ya tak gawekno sego dhewe, Mak. Mbak Yun kok kuwi lho sego iki lho delok lho lagi ngecupno saiki aku ya nang. Lho lah kok samene kae sampe wong loro ae lho, Mak. Lah kok kan nek gak entek di Goreng sesuk. Ya digoreng ya apa diapakno lah. Oh iya, Mak, iya. Nek kerasa iku Mbak Yun. Iya, Mak, aku ya bar buah ndek iki ya, Mak. Mang aku kok ora roh pidut aku kok. Nek paling jero. Tak gawekno iki pemirsa iki pentole. Iki arep ngulek Mak Jah iki engko lomboke. Padha Iso Mbak Yun. walah iya, Mak. Engko le nek Mbak nggonku kok timbang gosok tinggo kok. Iya, Mak. Wis makasih. Iki soone pemirsa, kok soon lah bihun jagung, kok men ditata mama. Emang juk dawu-dawu lah. Iki lho Mak mricane, Mak. Iya. Ya aku ya ada kok kok taruh sini. Iki lho. Iya, itu delek kene kok nek nang tinggoane. Heeh. Ada mrica. Kelanan. Loh, sampean kelenane ning ndi? Gak usah ngelelah gak apa-apa. Iya. Heeh. Ini kuwae pemirsa. Ya Mak dek reni-reni apik Mak mbok toto Mak. Alhamdulillah Mak kok wis bersyukur wis nggo lontrong aku Mak engko lontrong. Mang tuku lontrong ning gone Bu Binarwi Mak. Lontronge apik-apik. Oh sing dikei anu sing cilik-cilik lah wedok-wedok lho Mbak. Iya, Mak. Hadiahe.
bonekane. Sing dikai iki cah cilik-cilik nek tuwek yo ora. Iya. Ngene mak aku kok njaluk satu sing Iya. Wes to, mak pokoke iki sing bocah cilik wedok. Lah mosok bocah kaya pian lanang dikei boneka le, Mak. Yo gak. Tak dari kok melok ya ngonten ning nggonku aku. Eja duwe YouTube ya aku. Iya ngono. Lah saiki ndek YouTube ya ngono. Ya bener. Ya wis bener ya. Lah piye wong ke YouTube yo tre makjah isine akeh makjah barang ateke. Makjah nek duwe YouTube saiki ya. Nggih, wong ki pamane entuk rezeki yo sithik-sithik yo Mak yo. Berbagi nek gak kok ngene kok ndi yo makjah yo. Oh alah. Ngono pemirsa. Wes, ya. Tak tutupannya Met ya, Pak. Oh iya, Mbak. Mau enak iki tok Tak apa-apa iki. Iki nak tinggu kuah ya, Mak yo. Sing tunggu kuah bawang goreng, bawang daune. Mana nek bawang goreng nih? Iya, kok yo di kuah kuwi kok nek kan dipiyur-piyur ning mangkoke ngono sing bawang kuwi. Nek mateng tak celuki ya aku ngono. Aku mek lewat. Ya, aku ngono batas tak jak mengketok Mbak aku nek batas ngarep tak tawani kok. Mbah ngene lho Mak ditawani mbah budal mbah ora. Ya aku Sing penting kan nek sampean woro-woro enek yo ditawani. Dene gak gelem budal yo gak apa-apa. Sing penting sampean kan nawani. Kok tak enek wong njlugur ki berarti kok gak ditawani kok bangetan aku kok ora dikendari. Nek dikendani kan terserah monggo mangkat. Alhamdulillah ora mangkat yo. Gak apa-apa. Ayo kok lho di sini iki. Engko di sini cilik tak pengen anu, iki sing dibuat. Saiki gedhe nek kuat. Mbak. Mbak. Oh alah, Mak. Oh, ngene ya. Iki Mbak namanya Mbak. Nah. Asik Mbak cilik ku anu, Mbak. Ku apa? Anu tinggo piur-piuran ya. Mama, kek. Tak bumbu pisik ya Mbak ya. Iya. Bumbu bakso dulu ya. Ketok dok lah. Intung noko kuno dok lah. Ketok iba. Ketok. Sudah. Oke, makasih Sela. Tapi ketoknya kurang rene sithik. Yo andek no, pokoknya iki mama ngulek bumbu yo ketok. Ya. Ketok dok. Wes. Oh iya. Wes. Sela pinter Mak. Iya, ben nyuting no Mbak Juni. Ngono ya dok. Tambahan karyawan gone Mbak Indah ya dok ya. Insyaallah wis lulus sekolah ya Mbak ya. Kan bocah ya pinter-pinter. Lah saiki Kan piye? mendino nggo HP lho Mbak. Mak, yo koyo Mbak Indah ya Mak yo. Karyawane kan nek nawa entuk jodoh, pamane karo bojone kan wes jangan ikut ngonten lagi sayang. Kamu menunggoni saya saja loh. Pamane kan ngono. Jangan apa? Jangan ngonten aja sayang ngono ya. Oh, pamane. Iki contohnya kayak Mbak Palupi yo kan wis nemokno kerjaan penak cara mono wis sing dicita-citakan ya wis terkabul kan terus apa cara mono ya Mbak Indah kan kok gak mengikat ya Mak. Pamane Sela mlebu ning gone Mbak Indah yo. Terus ujuk-ujuk Mbak Indah aku wis menemukan jodoh, aku besok mau menikah dan saya sudah punya usaha cara mono aku wis dodol galon pamane kan Mbak Indah yo malah seneng Mak soalnya apa saya tahu kerja sama Mbak Indah, alhamdulillah malah lebih baik taraf ekonomine. Ini dia. Iya, wes nang kono Dok. Kok kono Dok. Sipan ya sapi ya. Ngono. Dadi ki uga terus diwikat regetek awak melok aku. Itu uga oleh ning ndi yo. Jangan iki paling dilokas Mbak Jessica menikah. Nek pamane Ije oleh gabung karo Mas Jaki, pamane yo alhamdulillah tambah rame pamane Mas Jaki ngene. Sayangku, Jess, kamu di rumah saja ya menunggu Kakanda pulang dari kerja. Pak Silo gak ngono ya, Mbak. Selagi dia bener kita kerja bener enggak apa-apa ya, Mbak. Iya. Selagi dia pokoknya kayaknya kan metu kerja lah. Biasalah gone wong sing roh-roh kaya Mbak Dewi, Bayu, Mbak Basis, cari kan gak masalah. Iya. Iku pamane kok. Iya. Ya alhamdulillah ya Pak Silo termasuk ya baik. Termasuk Pak Silo ya maksudnya fleksibel perkembangan zaman wanita berkarir. Kok sampean kan diizinkan berkarir. Ngono ya. Iya. Mamane mengambil anu oke. Iya.
Ibu timbang Mbak, boheman Mbak, orang kopok. Oh, ceblok. Ceblok boheman Mbak. Belum 5 menit kok. Belum 5 menit. Iki lho Mas yang ceblok. Nek saiki rondok gede mak soalnya dienggo kuah dek ya. Iki lho. Iya, Mbak. Iya. Nanti pas nongkrong ning arep mau. Oh iya mak pas nongkrong. Muga-muga sok enak rezekine aku pengen gawe kayak ngono kuwi mak ning tumpeng iki lho mak. Oh iya ya, udah pokoke tumpengan lah. Ya tumpengan ya aku terus mbongko Mbak Yun mbah tuku godhong jati, engko terus dhuwure godhong gedang apa kertas minyak, mampu-mampu dong jati ya Mbak, aku pengen iki. Soale tempatnya Majah saiki nih alhamdulillah pemirsa. Tempatnya maksudnya bersih luas. Jauh dari yang sebelumnya ya Mbak. Lebih luas. Saiki nih pitike sing maune melok syuting kalau pemirsa di setrap karo Majah dikurung. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi contoh karek banjur kuah kita panggil orang-orang dulu. Iya. Terus kita ngobok wae, Mbak. Oke. Sabar dong. Yo treyo lagi cah. Lagi nduk. Soale sekolah lah rasa ngono lah. Delok mamah nganu di kuah. Iya, Mbak Yu. Heeh, Mama. Iya, Mas, Alhamdulillah wis mulak-malik kayak ya. Kan tak kecilkan. Itu wae. Seandainya aku mang duwe balung mak yo. Duweku yo balung cek kandel ning tanganku. Dadi digoro pe balungku. Ngono ya. Balungnya mak aja mek balung Ibu Yuni. Oh alah. Nek memang pengen balungan ya kudune isuk mang kondo Mbak Nita. Mbak jenengan rumani balungan ngono. Soalnya kadang jam 10 pun tutup. Pun tutup mak aja. Ya. Bahan-bahannya ya. Masuk daun bawangnya. Nah, daun bawang masuk. Kemudian bakso kita masukkan. Itu 100, Mak. Mbah Yumit. Lho. Lho tenan to. Dewi kan pengen yang mana? Iya, ngebek Dek Dewi. Jos. Sip. Tambah kecap, saus, sambel, wis. Mantap. Jos. Wah, pentolnya mantul loh. Bakso apa ini Bu Yuni? Bakso iwak sapi, pemirsa. Nyelepno nggone Mbak Nita sing bunder Bunda Dewi. Nggih, Mak, nek pengen-pengen. Iya. Lho pemirsa iki wis ditambahi Mama, wis diplatingno. Dadi ora njukuk gruwang-gruwang boten, wis diplating kalih Mama. Engko terus diseni pentole pinten-pinten. Begitu datang kan tesik molak-malik to pemirsa diparingi kuah. Sing ape mek sambel, monggo sambel. Engko digorono gak apa, Mbak. Langsung nambah saus, kecap. Nggih, monggo lagi sambele to pemirsa, sambel pedes. Dan sing pengen ngangge lontong, monggo. Lontongnya enten to. Sing pengen nganggo sego, monggo. Tuh, pino, main di tempat plateng-plateng. Kalau Bunda Dewi gawe bakso ben didahar karo keluarga besar Pak Odu yang anget-anget. Gimana ya? Gawe anu ta, Mak? Apa Bu emang anu cilok. Cilok. Tengah dikei iwak darat. Iwak lah. Itu sambelnya bolah, Mbak. Sausnya gosok. Ya, Mak.
Aku salahnya sih mau ke enek kayak hiji, loro, 4, 8 ngono gak sing enek kabeh ya. Oh, ngono. Jadi kan kok beli ya. Iya. Udah kasih ke ini dulu. So that's good. Napa mak nek sing Beningan ae ya sing enem napa ya. mama? 6 beningan ae ya. Beningan. Nggih. Maksudnya kok sampai kayak ini apa? Nggih. Pas mak sendoke 20 Iya, iki 20. apa-apa. Mak ya sehat. Iya. Goleki mak Jah saiki ning Banah pemirsa luar angkasa. Plecat anu Mbak Yun aku masak nggone lek tas gawekno tingkepan. Sesuk iso mak tak jak nggih konten anu Mbak Yun nggone bucare. Nanti ya waktunya pokoknya kalau saya bisa tak. Berarti aku kabari. uman wektu iki mang. Besok mak Bucare. Jah wis pesenan bucare untuk koramil. Sesuk kuwi. Wes. Pokoke sehat terus ya, Amin, Mak. amin. Dek iki tak goleki, aku dek iki turu, Mbak. Keselen pemirsa. Kowe wangi bucare nganuni ada. Resi Mbak, soalnya nek makan yo piye Mbak ini. Iya. Engko kapan-kapan maneh sampean wis longgar pengen ngajak sampean nglarisi ese Mbak Ani. Oh, oke. Iki mang aku lewat buka. Buka. Sing diingi aku lewat kae tutup. Tutup. Gak enek mbah. Ngono. Yes, tetap. Nah, mumpun nih pemirsa, demikian cerita hari ini. Nah, wih, mak. Walah, mak jago. Bundut. Tak cilikne gak apa. Terus Makasih, mak jago. bawang gorengnya emang mana ya, Bu ya? Bawang gorengnya ada, mak, neng Iya, plastik, iya. neng gone. Lah, gak ngatik nih kono kuwi, mak. Brambang goreng tadi ada ya, mak. Bawang goreng. Brambang goreng kamu kemana? Ada, mama. Dia Nah, delik. delik, mak. Nanti kasih brambang goreng ya pemirsa. Berarti sing ora enek nganune iki 6, entah cilik-cilik. Bawang goreng. Tetep dikai brambang goreng, mak, ben sedep, mak. Iya. Ini tetep bawang goreng ya, Mbak. Oke, mama. Aku engko sing nyoteng, mak. Aku Iya, goreng-gorengan oke. ae. Iya, Engko oke. sampean melok bareng mak Oke. ya. Aku tak manggilin orang dulu bentar Iya. ya. Ya, tetapnya Mbak masih sedep ya. Sedep iya, mak. Nah, ini mak Jah mau lanjut nyeluki wong-wong dek mang ya wis dikandani. Tapi kan kok nek mateng. Nek mateng tak kandani. Lah iki wis mateng pemirsa. Ini mati naik ya, Mbak. Oh iya, Tak manggilin dulu ya. Iya. Matani sih ya. Oke. Ya, aku tak lari dulu. Iya. Ya. Lari. Mak. Oke. Tak enteni, Mak. Mas tak tunggonane, Mak. Wis, cus.